Wes. Satu lagi tangannya gini. Oh, tangannya gini. Gini apa gini? Gini apa gini? Gini ya. Niki mumpung teng mriki disitseni tiyang kathah. Tiyang ten kathah. Kula aja nganu Mas. Kula niku jane mpun seduang aku kepengin foto kalian panjenengan teng ndur panggung. Pripun Mas? Jenengan kersa mboten foto kalih kula Mas. Lah kan ning ngisor panggung kan ya iso, kenapa harus di atas? Lah nek teng ndur panggung momene mane beda kali biasane. Kula nek nyuwun personal jenengan gak wani, Mas. Loh. Kan mumpung diseseni piantun kata, dibersani piantun kata, dadi aku wani. Loh, lah wis ning lah kok mau apa gak? foto? Iya ya wis sadurunge mbok entekne ya. Sadurunge mbok entekne langgame apa habis langgam? Foto. Derek mawon jenengan kersane pripun? Sak trip tok lho Mas, go selfie tok ning kene. Selfie apa difotokan? Fotokan apa? Penake pripun Mas saene? Lho sampeyan wis sering melok Astabrata lho, awan bengi melok Astabrata. Kok iso njaluk foto ning panggung piye to ki? Lah napa to Mas? Mboten purun to nggih pun nek ngoten. Purun aja ngono ta, aja ngono ta. Aja ngono ta. Engko tak paringi ya, tak paringi foto Mas. Ya saiki ora apa-apa, wis. HP-ku. Nggih. Singgo upama tak posting nek sing marah apa gak Mas? Enggak ada. Tenane. Mas Akbar itu belum punya siapa-siapa. Yakin asli? Asli teko warga Genjeng lho. Dalang Akbar apa tahu kambon wong wedok. Napa nggih to Pak Bu, jenengan Percaya. pitados menawi Mas Dalang niki mboten nate kambon wedokan. Gak lho. Nek gak ya berarti bener warga kene. Ya turi sangken leh primpen Bu. Nggih. Loh, difotokan ae, difotokan Tio kuwi lho, apa Mas Heru apa cemplon lho. Mas Cemplon nyuwun tulung Mas Cemplon. Ayo plon, wis tak fotone karo Retno. Di belakang le. Lah yo. Loh, plon plon kamera belakang aja kamera depan engko foto awakmu dhewe. Oh iya, bener. Heeh, wis. 1 2 3 dihitungi plon. Wes. Satu tangannya gini. Oh, tangannya gini. Gini apa gini? Gini apa gini? Gini aja ya wes ya gini. Masa ngene. Aja enggak ya. Ayo. Wes 3 trot. Yuk. Ya trot wes. Iya, wes rong trotan lho, Nduk. Dalang wis kowo kok. Dalangi ora tapi nek ning guri yo mbuh. YTTA. Hashtag YTTA jare. Ya, terus. Aku ora apa-apa. Lah kuwi lho bukti nyatane ada kuwi sahabatku. Sahabat mulane apa ditutupi. Ayo, terus. Ayo.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing denok diblong. Limbo, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sawetara ora mung sak kemprangan ya, Nok. Iya. Nggih ngestokake dawuhmu, Mak. Kang angka sepisan awake dhewe ngaturake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Mangkono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Moka tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah, aku kang sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara sing kaya mangkene gayenge, adicara bengi iki sing kaya mangkene regenge. Nggih. Nggih ngestokake dawuh, Mak. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Iki siji kelawan adat saben mangkono. Adicarane apa? Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan bersih dusun utawa sedekah bumi. Mangkono. Sing kagelar dening dusun Genjeng, Desa Genjeng, Kecamatan Lojarat, Kabupaten Nganjuk. Oh, mangkono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu. Bengi iki untuk tahun 2026 awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur caos hiburan untuk seluruh para warga masyarakat ing Kukuban Desa Genjeng ya, Mak. Pancen bener, Nok. Heeh. Mula ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung aku kang minangka dadi wakile kanca-kanca. Heeh. Kang minangka dadi wakile rombongan. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Mangkono. Kunjuk marang sapa wae, Yung. Kunjuk nuwun inggih ingkang angka setunggal. Katur Bapak Kasun. Panjenengane ingkang winungku kinurmatan pepunden kula Bapak Yudi. Oh, mangkono. Iya. Kang sarta ngaturake panuwun nuwun inggih untuk panitia. Oh, ngono. Kang dipandhegani. Dening sekretaris panitia nuwun inggih punika Bapak Vendika. Oh, mangkono.
sumrambai sedaya panitia ya Mak lan uga ora lali ngaturake panuwun untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kukuban desa Genjeng wabil khusus dusun Genjeng. Ngono yang sudah memberikan kepercayaan kanggo awake dhewe sak kanca. Iya, ngluthek ya Mak. Piye? Ngluthek wingi bubar saka macanan urung suwe winginane. Ayo, bubar saka macanan iki geser. Lah iya. Geser ana ing Genjeng. Lah iya, Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah tambah dulur. Iya, awake dhewe sak kanca tambah dulur karo warga masyarakat ing laladan Genjeng. Lah iya, fa insyaallah tetembungane tambah dulur tambah rejeki. Lah iya, wong ya manut pengendikane para sarjana ingkang sujaning budi, sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, nyambung tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke kang dadi rezekine, fa insyaallah bakal didawake sing dadi umure. Amin amin ya rabbal alamin. Iki dadi awake dhewe sak rombongan lagi sepisan jiki sowan nyang Genjeng. Lagek pisanan iki nyok perdana. Lah yo nek nang macanan wis marambah makaping-kaping. Lah yo nek nang Genjeng yo lagi perdana pisan iki. Ngono senajan mung lagi sepisan iki nanging tidak mengurangi antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat ing laladan dusun Genjeng desa Genjeng. Mangkono ya Mak. Ora mengurangi semangat antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Genjeng desa Genjeng kecamatan Lojaret Kadipaten Nganjuk pancen kapara nyata. Wis pokoke bengi iki meriah banget no. Lah ya sowan komplit iki jar nyatane ya dusun Genjeng saka pengendikane Bapak Kasun awake dhewe ngestu padha nampa dawuh saka Bapak Kasun. Iki sowan komplit. Lah ya paket komplit no. Paket komplit. Lah ya jadi iki wayang gamelan sound system lighting panggung. Lah ya sak layare komplit, paket komplit. Lah ya sak live streaminge. Lah ya paket paket komplit. Lah ya ya Mak ya ngestokake dawuh. Luar biasa no. Semangate para warga masyarakat wiwit kanca-kanca munggah panggung wiwit sore wis kebak. Tumplek-blek dadi siji nyang Genjeng. Ngono. Dadi iki sing kepareng rawuh ora mung penonton Genjeng, ora mung para warga masyarakat Genjeng, iya. Nanging iki penonton sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit. Lah iya. Sak jabane Genjeng uga padha rawuh. Ngono. Dicaosi hiburan kok. Iya. Antusiase luar biasa, apresiasine panitia luar biasa. Ayo. Wabil khusus semangate para ibu-ibu patut diacungi jempol. Ngono. Ibu-ibu kang sarta emak-emak. Iya. Kuwi ora kalah karo sing nom-nom. Ora kalah karo sing nom-nom kok no. Ngono ya Mak, ora kalah. Nalikane aku lungguh nyang kursi undangan awor kelawan Bapak Kasun dan sedaya panitia, kuwi ora leren, ora kendhat para ibu-ibu anggone, para emak-emak anggone njaluk foto nyang awake dhewe. Ibu-ibu emak-emak sing njaluk foto. Utamane ya kuwi no. Fene awake dhewe penggemare Astabrata ki mayoritas emak-emak utawa ibu-ibu. Anggone njaluk foto payah jayan no. Iya. Nganti susune turut lengenku lah ya. Ya ngono ya ora dijarak lho, ora sengaja kok ngono ya.
Nek enom ngono ora wis sepuh-sepuh lah ya. Lah iya Iya ya mak iya Mula awake dhewe ngaturke panuwun Trenyuh nok, trenyuh awake dhewe trenyuh iso sowan nang genjeng kene senadyan lagi sepisan ning awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata anggone nyugata para panitia kang sarta keluarga besar ning genjeng direngkuh kadidene keluargane dhewe alhamdulillah wa syukurillah ana tetembungan wong liya manjing dadi sedulur ya wong liya manjing dadi sedulur iya ya mak ya trenyuh senadyan lagi perdana pisan jiki sowan ning hebat luar biasa apresiasi kang sarta antusiase warga masyarakat genjeng trenyuh hatimu trenyuh saking trenyuhku jane umpama urung dilunasi tak balekne separo ana bayarane lah ya ning gandeng wis lunas ya wis ora iso dijaluk neh iya ya mak ya ora apa-apa mau aku ya ngobrol karo Bapak Kasun kang sarta para panitia fa insyaallah tahun ngarep iso dibaleni meneh lah ya tahun ngarep digawe sing luwih meriah meneh digawe sing luwih apik meneh dadi pendak tahun kudu ana peningkatan ngono watone warga masyarakat angger dijaluki urunan aja angel-angel iya ya mak ora nek ora angel-angel terus ki meng ana sisane kas to lah iya sisane kas nggo tahun ngarep nggo tambah iya pokoknya digawe sing luwih meriah lah iya pokoknya targete tiap tahun kudu ana peningkatan kuwi jenenge visioner lah iya iya mak ya ngestokake dawuh ora bisa matur akeh-akeh no anakku limbuk ya sing baku awake dhewe aku kang sarta kowe sak kanca njurung pandonga ngono ya mak njurung pandonga iki puncak adicara bersih dusun genjeng utawa sedekah bumi lah ya muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang mapan ana ing dusun genjeng sak rampunge wayangan sak pungkurku tekan kene muga-muga dusun genjeng sumrambahe sak desa genjeng kabeh pinaring ana dadi dusun dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur gemah ripah lojinawi kertata ora harja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam amin Allahumma amin Allahumma amin amin luar biasa kekompakannya Allahumma sholli wa sallim ala
Mas Arya. Insyaallah Gusti Allah. Hip hop. Salim salim ala sayyidina Maulana Muhammadin ataya bismillah salaman sayyidina Matur nuwun. Wah. Luar biasa. Tabuhane kanca-kanca Astabrata pendak dina, pendak wulan, pendak taun saya apikno. Wah. Kanca. Aku mau ngrungokne ning transit pondokan. Heeh. Kelenengan jangkung kuning. Heeh. Kaya ngungkuli kaset. Wah. Lah iya nak mantik-mantikne. Iya luar biasa, luar biasa. Ya wis, pokoke sak gaduking nalar sekadaring lampah lah ya. Mergo aku Kang Sarta kanca-kanca sanggar seni Astabrata ngrumangsani no. Ana ing Kukuban Nganjuk ki awake dhewe ngrumangsani seniman isih junior. Wo ngono. Seniman isih tahap belajar. Lah ya. Isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Lah ya. Isih akeh masukan-masukan sing perlu diterima karo awake dhewe sak kanca. Lah ya kanggo kinarya sangu untuk berkarya. Pancen kepara nyata sing bakul niate awake dhewe golek paseduluran Kang Sarta menghibur para warga masyarakat. Lah ya, iya mak iya ngestokake dawuh. Pokoke berkarya ya wis dilambari asor tan hanggung giri ngalah orang ngalap menang kebak rasa pangapura. Nggih, iya mak ngestokke dawuh. Wingi awake dhewe sak kanca bubar menghibur. Wingi bengi bubar menghibur ning Laladan Mediun nang Morang Kecamatane Kare. Wo ngono. Saiki wis ning Macanan kok Macanan Genjeng. Kok Macanan Genjeng. Ya, sesuk bengi jek lanjut ana ing Semina. Wo semi Brebek. Terus lagi leren. Lah ya, Kang Sarta ngiras-ngirus awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata, nyuwun pangestu karo warga masyarakat ana ing Laladan Genjeng, ya kuwi njaluk pangestu untuk seluruh para warga masyarakat ing Laladan Genjeng. Lah ya awake dhewe tanggal 18 makili Kabupaten Nganjuk pentas ana ing Anjungan Jawa Timur Taman Mini Indonesia Indah. Tanggal 18. Lah ya makili Nganjuk pentas rono. Lah ya nganggo latihan. Ya ngono bar tanggal 13 latihan. Lah ya. Dadi mergo tanggal 9 nganti tanggal 13 ki ora prei. 9 10 11 12 13. Lah ya. Lah ya. Engko tanggal 15 apa dipaek wenehi latihan nggo sangu kanca-kanca ning TMI. Lah iya, ya ngestokake dawuh. Ya dikendhoni dhisik suasanane ya nok ngono ya Mak. Dadi gegojekan Kang Sarta ngaturake tetembangan. Arep ngaturke aku pengen
langgam ngujiwatno. Ngujiwat. Ning dibawani luwih dhisik. Ayo, heeh. Sing pareng bawa Mas Herulinanta. Lah iya, heeh. Bawa dhisik mengko sisan sak langgame kanggo ngendhoni swasana bengi iki. Heeh. Monggo Mas Heru dipun sarirani Mas bawanipun. Ayo, monggo Mas. Duh ni Mas Mustika ning wang kang nguji wat mawa rasa peng hati tetulunga raga kang kataman asmara. Tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh keluarga besar ana ing laladan dusun Genjeng ya no. Iya, selamat wis bisa diparingi lancar kang sarta gangsar anggone ngawontenake wujude bersih dusun utawa sedekah bumi. Sedekah bumi nyukuri nikmate Gusti Allah kang pinaringake masyarakat Genjeng wujude bumi. Bumi ku ya nikmat saka Gusti Allah sing aku kang sarta kowe lan warga masyarakat Genjeng wajib untuk mensyukuri. Wah iya, ajeng Mas. Esamira nyirnake lungkrah lan lesu ngilang kira sokang samar tresnaku sundul wiyati sing ngaturke kareben Nduk Yovika Listiaris maning luwih dhisik maca-maca pesan WhatsApp yang masuk no. Mangkono diwaca alon-alon. Assalamualaikum Mas Akbar, kula Bunda Angel Heaven saking Hong Kong. Tekan Hong Kong ya memantau, tekan Hong Kong ya memantau Genjeng lho no. Hong Kong ya mudeng Genjeng, mudeng ya. Alhamdulillah dalam sakit pepanggihan malih lumantar channel Asta Brata Media wonten dalu menika dalam rangka bersih dusun Genjeng, Desa Genjeng, Kecamatan Lojarat, Kadipaten Nganjuk. Ayo salam ugi kagem keluarga besar Asta Brata, juga keluarga besar FMA Group. FMA kuwi fan militan Asta Brata. Sing selalu mau monitor lumantar channel YouTube iki no. Sembah nuwun Mas Akbar, sehat-sehat selalu kagem kru Asta Brata sedayanipun. Ya, ana meneh. Assalamualaikum, sugeng dalu Mas Akbar, mugi-mugi pagelaran dalu ing mangke lancar menawi kepareng nyuwun lagu Rengu. Ayo. Lagu menika kagem sedaya keluarga besar FMA ugi pamirsa sedaya matur suwun.
saking kula Ibu Suharmi Aza saking Depok Jabar. Ngono ya Mak. Heeh. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Akbar Temanggung memonitor. Oh, Temanggung. Heeh. Intun salam untuk keluarga FMA semoga kompak dan Astabrata tambah moncer. Soko Mas Jabrik Wahyu. Oh ya. Ana meneh. Wilujeng dalu Mas Akbar rombongan macanan hadir. Oh ya. Wonten sor layar. Ya. Pagelaran dalu menika mantap luar biasa. Menika saking Bapak Yaji. Wah ya. Ya. Matur nuwun. Mbak Yovika jumeneng, Mbak. Pelan-pelan. Duduk. Ayo. Wilujeng dalu selamat malam Nduk Cahayu Yovika Lestiarisma. Hinggih wilujeng dalu Mas Dalang. Wingi bubar ning Medion saiki nyang Nganjuk ora ngantuk to Nduk? Mboten Mas. Alhamdulillah isih melek isih semangat ya. Tesih harus niku nek semangat. Lah yo kudu tetep disumbutne karo aja nganti kalah karo semangate warga masyarakat Genjeng lho Cahayu. Nggih. Nah yo, ini doa terbaik apa Nduk wong ayu untuk masyarakat Genjeng? Kalau niku boten sah dodo nggih Mas. Sing penting desa Genjeng menika ke depan semakin jaya selamanya. Amin. Jaya kuwi saka tembung bekerja dan berkarya no. Iya. Nah ya, saiki awakmu lagu pembukaan no. Ya kuwi ngaturake langgam ngujiwat. Wah, apa sampun samapta ing gati saweging diri Nduk Cahayu? Insyaallah. Ayo, yuk alon-alon waton kelakon sareh waton pikoleh. Coba kaya ngapa wong ayu? Langga menika kula kintunaken uga sing memonitor lumantar channel YouTube no. Sing ngancani awake dhewe lho, Nduk ya. Lumantar channel YouTube Astabrata Media. Yovika ya wis mulai dikenal, sampean kudu jaga sikap ya, no. Siap. Baik di atas panggung maupun luar panggung. Jaga sikap niku pripun Mas? Yo, gelem ora gelem nek wis masuk Astabrata baik pengerawit baik sinden itu menjadi public figure no.
Ya toh. Nggih. Dadi tindak tanduk, ucap sak kecap, tindak sak pecak kuwi kudu ditata. Ngono. Nggih. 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 Nah yo. Terus nih. Dua rambahan, yuk. Atur dumateng para warga masyarakat ing Genjeng. Iya. Sutresna Budaya juga yang memonitor lumantar channel YouTube. Ayo. Wilujeng midhangetaken, wilujeng mirsani. Ngujiwat monggo Mbak Yovika. Nduk, Halo. aku malih kelingan sing dadi omonganmu biyen. Pripun niku? Anu Nduk Yovika nate ngomong nyang Mas Akbar ngene. Biyen lah sadurunge gabung lho ki, sadurunge gabung Astabrata iki ya wis nek jenengane nyinden iki ya wis sinden ya sinden. Wis duniane sinden wis patokane ya Buru Siati dan lain sebagainya senior-senior hebat. Terus jare nek masuk Astabrata pertama kali kaya mlebu donya anyar ngene piye to maksudmu iki? Nggih. Jlentreh piye?
anu Chloe kaget teng mriki ternyata nggih kedah bisa joget. Iya. Dangdut harus bisa. Musik bisa. Oh. Apa dituntut kudu ngene kudu ngene. Nah, monggo kula nek teng kilen niku nek biasanya nyinden nggih pun napa? Lega. Ngoten. Sing dipen nggih namung sindiran-sindiran klasik ngoten niku. Upami dangdut niku kan entene namung sing anu gamelan. Sing dangdutus narang ya. Nggih. Terus bareng masuk Astabrata iki piye koyo piye? Seakan-akan. Ya kaget, Mas. Oh, kaget. Oh, berarti aku kudu ngene ya. Melu Astabrata berarti aku kudu ngene ya. Oh, ngono kuwi. Secara setel dan penampilan apa ya beda no? Nggih beda. Sadurunge mlebu Astabrata karo masuk Astabrata ya beda. Nggih. Upamane piye? Dari napa niku ngagem busanane nggih. Biasane nek tengkilan ngoten niku ngagem jare ubet. Oh, sing diubetne ngono kae. Nek ning kene teng mriki anu kula ngagem jarit ubet ngoten niku dihujat. Dihujat piye? Dihujat ora iso apa jenenge dandan sing demes ngono lho Mas kayak sendel-sendel liyane kan disawang kaya wow ngoten lho. Karepe ngono ya aku nggak ngerti terus kula nggih menyesuaikan saja. Saiki nggih sing blusukan kuwi to. Sing blusukan. Ya wis kuwi anu tuntutan zaman no. Ya wis. Wis pokoke sampean bisa memposisikan diri dimanapun berada. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijinjing. Nggih, kula nggih dari semua anu netizen itu saya ambil positifnya saja, Mas. Oh, mungkin berarti nanti ke depan bisa lebih baik lagi. Ya kudu ngono. Saya. Ya. Wis pokoke dipene tenan ya to, mikir karir sing tenanan, aja mikir lanangan ya no. Mboten kula nek lanangan niku wedi, Mas. Saestu. Wedi tenan ya, Nduk? Wedi kula nek anu lanangan pikir-pikir Yes. lanangan ngoten niku. Padha karo aku no. Alah. Dalang wis kowo kok. Dalange ora ore tapi ning nek ning guri yo mbuh. YTTA. Hashtag YTTA jare. Ya, terus. Aku ora ro apa-apa. Lah kuwi lho bukti nyatane ada kuwi sahabatku kuwi. Sahabat mulane apa ditutupi. Ayo, ya terus. Ayo. Mas aku mriki anu Mas, ada apa jenenge wajah baru ternyata. Siapakah itu? Ini yang ngendang masyaallah. Mas nak mas tuh. Iya. Mas nak mas. Wah kendangane jenok ngedap yo. Weh. Pektor yo kendang lho Pektor ya. Oh, Pektor nggih saged ngendang. Lho. Adol iso kok. Terus Dugi pundi Mas? Dugi Pektor ya. Telaske ya. Mas kedep. Kedep. Piye? Iki mumpung ning kene ya. Niki mumpung teng mriki disitseni tiyang kathah. Piantun kathah. Kula ajeng anu Mas. Kula niku jane mpun sedua aku kepengin foto kalian panjenengan teng ndur panggung. Pripun Mas? Beneran kersa mboten foto kalih kula Mas. Lah kan ning ngisor panggung kan ya iso, kenapa harus di atas? Lah nek teng ndur panggonan momene mane beda kali biasane. Kula nek nyuwun personal jenengan enggak wani, Mas. Loh. Kan mumpung diseseni piantun kata, dibersani piantun kata, dadi aku wani. Loh, lah wis ning lah kok Iya, mau apa
Gak. Foto. Iya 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 ya wis wis sadurunge mbok entekne ya. Ya? Sadurunge mbok entekne langgame apa habis langgam? Foto. Derek mawon jenengan kersane pripun? Sak strip tok lho Mas, go selfie tok ning kene. Selfie apa difotokan? Fotokan apa? Penake pripun Mas saene? Lu sampean wis sering melok Astabrata lho, awan bengi melok Astabrata. Kok iso njaluk foto ning panggung piye to ki? Lah napa to Mas? Mboten purun to nggih pun nek ngoten. Purun aja ngono ta, aja ngono ta. Aja ngono ta. Engko tak paringi ya, tak paringi foto Mas. Ya saiki ora apa-apa, ora apa-apa wis. HP ku. Nggih. Kingko upama tak posting nek sing marah apa gak Mas? Enggak ada. Tenane. Mas Akbar itu belum punya siapa-siapa. Yakin asli? Asli teko warga Genjeng lho. Dalang Akbar apa tahu kambon wong wedok. Napa nggih to Pak Bu, jenengan Percaya. pitados menawi Mas Dalang niki mboten nate kambon wedokan. Gak lho. Nek gak ya berarti bener warga kene. Ya turi sangken leh primpen, Bu. Nggih. Loh, difotokan ae, difotokan Tio kuwi lho, apa Mas Heru apa cemplon lho. Mas Cemplon nyuwun tulung Mas Cemplon. Ayo plon, wis tak fotone karo Retno. Di belakang le. Lah yo. Oh. Loh, plon anu lho plon kamera belakang aja kamera depan engko foto awakmu dhewe. Oh iya, bener. Heeh, wis. 1 2 3 dihitungi plon. Wes. Satu lagi tangannya gini. Oh, tangannya gini. Gini apa gini? Gini apa gini? Gini aja ya wes ya gini. Masa ngene? Aja ngono ayo. Ayo. Wes 3 trot. Yuk. Ya trot wes. Iya, wes rong trotan lho, Nduk. Serius ya Mas nek tak posting rene sing nesu. Bebas. Jomblo tenan to. Jemblene. Oh, penyaron kowe gonta-ganti ya. Kasus niku to. Terus pokoknya angger sak pasaran diputus, jadi pacarannya kontrak waktu. Kok orang mbok go arisan to, Jus? Ya telaskan deh wong ayu. Ayo, matur nuwun. Makasih wong ayu. Nggih, lepat nyuwun pangapunten nggih, Mas. Akeh benere. Kula nggih nyak panoman terus Mbah nuwun sampun kersa foto kalian kula. Iya, ora mau Nek kula adretne teng kula tempelne teng lawang nggih kula. Nggo denden tikus, Nduk. Mas aku kok. Ayo. Ngujiwat wis atur para warga masyarakat ing Genjeng, heeh. Ki ada sindiran to, tambahan to. Oh iya. Wah, jan. Ya berdiri, Bu, berdiri. Heeh. Seperti aja. Yuk. Hey.
Iki cilikane Sri Wahyuni mesti. Sugeng dalu Mas Dalan. Alah sugeng dalu, Nduk. Kepareng dipun maringi asma sinten Wahyu? Sekar Kirana. Lho, ki sing gawe to? Nggih, Oh, alah. Pokoke tau uruh potongane ngono lho. Udah dipotong-potong deh. Ini berarti dari mana tadi sampean? Kok dari mana? Maksudnya rumahmu itu loh? Rumahnya Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Oh, Kediri punya. Iya. Oh ya. Saiki sampean tak dhisikne mergo cah cilik nek rada bengi sithik ngantuk. Ya, ngantuk. Panggilannya siapa tuh, Bu, tadi? Sekar. Sekar artinya? Bunga. Weh, Sekar. Tadi di sini diantar siapa, Bu? Kalih bapak, kalih mama, kalih mbak, kalih mas. Weh, bapak dan mama. Nggih. Mama kerja apa tuh, Nduk? Sadean. Sadian apa? Sambal tumpang. Weh, mama bakul tumpang. Iya, mama mau beli tumpang dulu ya. Iya, arep nembang apa, Bu? Wis bebas wae. Dadi hati. Oh, dadi hati pelok barang. Nganggo bawa mboten? Nggih. Oh iya, damel. Yo ngalah jarike kemlotroken. Apa? Nah ya. Ngono ya awakmu apa ya wis nganggo kutang to, Nduk? Dereng ya? Dereng. Ya, sok wis gedhe ae ya, Nok. Nggih. 36A. Ya. Ya. Ngene sapa ya? Siapa ya? Yo. Ayo. Gagarane wong agrami. Iya, kelas berapa, Bu? Kelas 6 SD badhe teng SMP. Oh, badhe teng SMP. Oh iya, nek nembangno lambene karo obah. Wah. Ini ora apa-apa, ya apik. Terus Among ati pawi cita-citamu sok dadi apa, Bu? sinden terkenal. Amin, jenenge terkenal. Kowe SD to, arep nang SMP. Nggih. SMP, SMA kuwi aja pacaran sik ya. Nggih. Wis contone ora usah nyontoh sapa-sapa, nyontoh Mas Akbar. Nggih. Ya. Heeh. Lho mbiyen iki aku ora jane ora karepno SMP, SMA apa neh SMA. SMA iki aku wis gak pengin jane ora duwe niatan pacaran. Malah aku malah karo wong wedok lho sing mewekso aku. Aku ditetepne tembok diambungi karo wedok. Sing wedok lho sing ngambungi aku, Nduk. Kuwi SMA. Aja ditiru ya, Bu. Nggih. Tiru yang baik-baik aja. Nek enek. Yo. Yo. Lupa pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Kalem-kalem. Yo. Terus yen angel langkung
Nah, dipasne. Ayo dirungokne sinden-sinden iki. Nah, wes. Tan kenati lumbes arto Asmamu sapa wau? Sekar. Sampeyan lupa terus toh. Mase wis rada tuwa no. Pelupa Sekar Kinanti. Sapa? Sekar Kirana. Oh iya, Sekar. Sekar Kirana. Gila. Sekar Kirana. Wis nek dadi sinden dilih jenenge tak kei jeneng. Nah. Gelem ora? Nggih, Puron. Kowe anu gawe jeneng tak kei Sekar Gondo Senuk ngono ya. Wis ana sing duwe nduk jenenge. Ayo, sik dirungokne gendere, dimatne. Yo, lagi buka celuk. Yo. Iseng kaya ngapa monyetane tangan sabrene saben gendro kasane malah bangun tresno Ambekan. Tarik nafas sih. Nah, tahan 3 jam. Mutar. Kok tahan 3 jam? Ya. Sekali lagi. Jaipong tipis-tipis. Karo ben joget Dik Sekar. Oke, joget dong ayo. Alah.
tak sangoni gelem ora, Nduk? Gelem. Nah, Purun. ayo. Dintekke sik tapi. Oke. Ya, mangga. Rina langit dadi Makasih. Tak sangoni ya, Nduk. Nggih. Iki tak sangoni dari Mas Akbar. Tapi aja mbok kene mbokmu ya, Nduk ya. Nggih. Tabung. Nggih. Ngene iki duwite nek wis mlumpuk, mbok celeng ngene iki terus sesuk rencana arep mbok tukokne apa, Nduk? Tumbas alat sekolah. Wah. Lugu ya sekolah mesti nggo alat sekolah. Lah iya. Iki Nduk. Nyuwun sewu, Matur suwun. ditabung tenan lho ya, ditabung tenan. Iki. Aja mbok kene mbokmu ya. Aja mbok kene mbokmu. Iki lagi. Ndang toh. Tapi sok kudu nek wis wayah sekolah ya sekolah. Kudu iso membedakan waktu di mana sekolah, di mana nyinden, oke? Oke. Heeh. Ya, Nduk. Tapi kudu pinter tenan sekolahe. Mata pelajarane mana sekolah kudu ranking. Ya. Wes ora. Matur suwun. Ya duduk. Oh salim. Ya, gak jaluk foto kayak Yopika wae. Ayo. Oh apa? Pakai Pamit. Pamit di mana? Sekalian mau pamit. Oh, besok ada acara. Iya. Oh iya. Ya wes. Mana ayah mana? Nggih kula benjing derek Drep. nggih. Apa? Derek panjenengan teng Brebek. Iya, ora apa-apa. Besok napa-napa nggih? ora apa-apa. Besok nderek. Derek. Heeh. Kamu kok sesuk turu ya aku. Oh bengine. Lah ya kudu cetha lah yo. Ya wes pamit pisan. Yo salim ngene no. Nggih, salim. Kowe mau salim. Heeh. Salim. Aku samar nek salim Sri terus dilebokne Sri. Saking cilik bocah. Wis makasih. Mosok rombongan semeneh ya rembug salimi kabeh. Wis ora usah. Salim karo anu ki perwakilan. Iya. Alah, anune jokeri lho no, tadahan tute, mesti sing go lungguh lho. Ya, ya, lanjut. Kingko anu jare aku nampa dawuh nek Ibu Kasun ya arepe nyumbang lagu, tapi diselingi sinden Astabrata dhisik. Ayo, Yo anu, Mbak Neha, jumeneng Mbak Neha. Ayo, Ayo seperti cah. Wilujeng dalu selamat malam wong ayu. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar yang ganteng. Iya.
Iya wong ayu. Siapa nama komplitmu nok dikenalkan ben warga masyarakat Genjeng pada tahu. Iya. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepang, Gladiwano, Bapak Ibu, adik-adik, bapak-bapak semuanya. Iya. Nami kula Neha Ayu Silvani. Wah, namanya banget kekinian ya nak. Iya. Sinden sekarang itu namanya kekinian banget. Iya. Itu sinden tadi yang sudah berdiri Yovika. Yovika. Neha Ayu Silvani. Iya. Nek kaya buke pojoke malah prasaja jenenge wong biyen. Sinten? Ibu Parsinem. Nah, iki mesti asmane wong-wong biyen ngono. Laire pasarane Kliwon ya jenenge Kliwon. Nggih. Pasarane Wage jenenge Wage. Wage. Kamu kok laire ya ora kuwi ya, Mas? Ya kuwi ya iso. Loh, enak tanggoku jenenge Pak Rebo, laire ya Kemis sih. Nah, enak lagu gitu. Mak Rebo laire dina Kemis. Nggih. Anu ndonga apa, Nduk? Wong ayu Neha. Kagem masyarakat putih, Mas. Genjeng wong ayu. Nggih. Mugi-mugi masyarakatipun tansah guyub rukun. Amin. Ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Kathah panenanipun. Amin. Kathah rezekine. Amin. Panjang yuswane. Amin. Wah dungane kaya apik. Lah nggih, dungane sinden sing dereng kambunan wong wong lanang. Lah, nggih to lho dalange lak ngoten mestine sindene lak nggih ngoten to. Wow, nggih. Sinden kula niki jan sik perawan ting-ting sedaya, Pak Bu. Iya lah. Nggih, jan-jan rong kampun wong lanang belas. Wiwit sing mriki ngantos mriko. Nggih. Iki ada pamundutan, Duk. Apa itu? Ini loh tak bacakan. Request saking Bapak Tomo, supir SBS. Ya. 1 gubuk asmara, 2 sesideman. Ayo, Nggih. Sik dibawani anu, Mas Vektor, naik Mas Vektor. Ngancani Mbak Neha. Ayo, Selamat. Ayo, yuk. Sekali lagi. Ya, luar biasa. Yo. Hebat Mas Victor. Kula nek ningali Mas Victor niku kelingan boneka kula sing ten kamar kula gene keloni ya. Ngono kuwi bentukane. Ngono kuwi saurana tor. Bonekane apa mau dijelne aku piye? Lah iya, bapak bonekane jelne aku piye? Wah. Lah, Ki sobat dhewe. coba dhewe yo nang diobahne ra. Neha. Upama ya, Nggih. wong lanang sak dunia ya. Wong Iya. lanang sak dunia akhirat ki sing enek nggur loro. Aku karo Vektor kowe milih ndi? Oh, pilih sapa? Aku pilih Rarabi ya, Mas. Loh, lah kok ora milih aku nyawa? Anu sampean dalang. Terus Hubungannya apa dalang lho? Dalangnya biasanya kathah cewek aku nggak mau jadi wanita yang tersakiti. ya bener kuwi nak. Bener.
Lah nek milih Victor ora gelem nyapa? Heeh. Mergane gak gaduk. Seto, se. Maksudnya nek gonceng aku numpak motor ngono. Oh Mas. iya, bener apa? Ora iso numpak motor ning iso numpak mobil. Piye carane? Loh, aku nek isor kene lho. Malah kaya bom-bom kar aja. Kayak bom-bom Bom-bom kar ning mal-mal lho. Dadi aku mlebu ning sapa kae? Ning gas-gasane. Sing nyetir kono. Lah, padha ae to. Aku lak gas aku. Ayo bawanana. Gubuk asmara. Bukas moro. Oke. Ya, gubuk asmara neh Mbak Deha. Nggih. Dek bengi, dek bengi wae gubuk, saiki ya ning gubuk. Ora apa-apa. Seneng ning gubuk. Ayo. Ora mambengi ning gubuk karo sapa mambengi? Yo rahasia. Oh, iso rahasia. Gak tahu yo Mas, aku gak tahu ngono wi. Oh, ning gubuk ora tahu. Gak tahu. Hotel mesti. Iya. Sindenku ki jek ting-ting kabeh kok. Lho gak maksudnya Hotel merusak generasi sindenku kowe. Oh, sik to Mas. Konotasi hotel itu foto jelek to. Oh, leren tanggapane ado. Bener. Betul. Iso uga kerja dadi resepsionis. Nah. Oh iya. Oh, kene terus rumah sana. Oh iya kok ora mungkin. Senengane Anu ya. ya, iki cah cilik tapi kok notek ngono pikiran. Amletek. Pangananmu apa Mas? Paku. Wis apa? Ngono ya. Ayo Mas Victor. Bawa dipucung karo digandrung karo dicekel tangane. Oh, wah iki susah. Aja kok anake ya. Kowe ngono iki nyemoni aku. Piye jare? Lho, Dipilih. uti. Lah kan iki nyemoni ngene iki. Lah iya. Tak oh berarti nih aku lino di lidu. Ya toh. Maksudnya lah yo Apa, ning Mas? ning tangane Victor lho bokil. Ah, win. Ayo. Kene. Aja urung-urung aja mbok seret to. Tak dilat. Yo. Bapak Pucung. Apa? Bawa negawan. Oh, bawa negawan. Ya, Bapak Pucung. Nyingar. Tak kira nek motor lewat kok nyingkar uang. Aku diang. Deni iki apa ya? Nyingkar nyingkur. Alah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mas Victor, Lagi lho. I love you. Ya, Kuwi lagi di I love you tok wis geblak lho. domongi aku iki trajek Apa diambung ora nahlil nih kuwi. andele tegolku mlangsat. Masa sering keh kuwi. Lah I love you kok langsung geblak ngono lho kok parah men. Lah rane ngono aku cen kaya ngene iki ra tau lho Mas Ji. Rayu ngono ya, dirayu ra tau. Dirayu ya ra tau ya. Iya. Ya lagi iki ya gue Jan. Iya, iya. Makasih lho sayang. Piye rasane Mas? Wah jan iso ngrontok ke liyane. Oh, apa wi? Jantung. Oh alah. Lah. Apa ini yo? Ayo sapu ra apa-apa to. Lingsem yen ke mutan. Wah jeglong. Terus Lelampahan angka puri. Mbak Deha ditekoni anu Mbak Deha. Pripun? Tekonono upama aku dadi kompor ngono. Mas Victor, Piye? umpama aku dadi kompor, Aku dadi pancine. Kok iso dadi panci? kok iso? Aku pangkreng neng kowe terus. Apa gelem kowe tak pangkreng kayu. Ayo pangkreng ayu. Leha. Oh, kok ya ora engko ae. Kok iso, Mangkring kok saiki, mangkring kok jarikan karo kebayaan po. Maksudnya godhog wedang iki lho mangkring godhog. Upama aku dadi kembang ngono. Mas Victor, Apa diajeng? umpama aku dadi kembang, Aku bakal dadi tawone. Kok iso tawon ngono? kok iso? Aku bakal saben dina ngentup kowe. Apa kowe gelem tak entup?
Nah, kowe pengen ngeroh entupku. Alah paling entupe ngono, rasa anu, entupe pektor wis piro? Sapiro? Kok tak papke. Kaya mukok-mukok. Upama aku dadi ambulan ngono lho. Umpama aku dadi ambulan, Mas. Aku bakal dadi sopere. Lah mayite sapa, Tor? Lah kuwi. Hei! Wis aku lho. Maksudnya sampean ki sing jaga mayit ngono. Oh, sing jaga. Jaga mayit ning buri ngono kan lho, Mas. Iya. Kok nek mayite sampe yang tangi kan ketaken ngono lho maksudnya. Terus? Entekke. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Ayo, buka celuk Mbak Neha dijogeti ya. Bonggo minonan. Oke. Ayo, ayo buka celuk Mbak Neha, sampure. Beyah. Kok ngidek Sabar to, Mas. Cengle cemplon Sabar. kowe. Selak ngopo to? Ayo. Yo. Ayo yu. Yen liwat aku kelingan gubek kae dingin tangga leren ning cagak kebak tulisan warna luar biasa Mbak Neha sini sih. Luar biasa ya. Komentar apa itu penonton pada malam hari ini luar biasa. Banyak sekali. Sangat banyak sekali. Ya, penontonnya sangat antusias. Tuwek enom lanang wedok gede cilik padha mlumpuk. Nggih, sami mirsani pagelaran Ringgit Purwani jenengan. Ana sing jilbaban, ana sing ra jilbaban, Iya. ana sing lanang do sarungan, sing sepuh-sepuh, sing wedok-wedok. Heeh. Iki nyapa to ki kok resek? Kok resek nyapa to ki? Kok oh kesuwen. Oh wis ngene gitu ya. Lak kira lah urung kok iso. Heeh, ya. Jan Satatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi dangdut ya.
jan. Telasno nduk entekno nih ha. Heeh. Catatan sakit catatan lontar saya berarti aku Turun. Makasih Mbak Neha, Mas Victor jangan duduk dulu. Ya. Ini tadi aku nompo dawuh, Mas. Nggih, pripun, Mas? Nompo dawuh katanya istrinya Pak Kasun, Pak Kasun, mau naik mau dono swanten. Ah, Bong, nggih. Nggih. Monggo Bu Kasun menawi tasih lenggah lho nggih. Buka seun monggo pinara wonten pepanggungan Bu ya. Monggo, duduk, duduk. Luar biasa. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu punika garwanipun Pak Kasun nggih. Ya, keparingan asma sinten, Bu? Kula Juwita Amanah. Juwita Amanah tor. Juwita Amanah. Napa Bu badhe nyekar menapa tetembangan menapa mardika mawon Mardika wonten gamelan saged campur sari dan biji saged. Monggo. Napa? Puspitanala. Puspitanala. Bu Kasun Udeng Puspitanala. Puspitanala niku napa, Bu? Lagu. Wis pokoke lagu. Lagune Mas Akbar niku lho. Lah. Boten. Soale Mas Akbar wau kan sampun bikin heboh piantun genjing. Oh, ngaten nggih. Nggih. Oh, Wiwit sonten wau pun dintosi lho Mas kalih ibu-ibu. Wiwit jam pinten Bu nek ngentosi, Bu? Jam gangsal enjing mau lho. Jam 5. Apa Lah aku jek sarapan ning Gemarang iki. Sarapan. Sarapan ya. Iya. Penasaran kalih piantune, bakno nggih ganteng tenan. Nggih 11 12 kalih Mas Victor, Bu. 11 24. Aduh banget. Puspitanala nggih, Bu. Mangga Mas Tris diracekne Mas Tris. Terus nggih. Iya, Oke. Sesarengan Pasta Broto. Suka. Warga gedeng bergoyang. Was. Monggo Bu. Ayu Utama nambara rumeng kusuma mulat lan pranto agawe punghen rinonce katon kinelo kagantian jagat katresna
bersama Asta Brata. Asta Brata suka. Dan kucing wakatun mama ise sakara mekar lana melati rinun ce kakon kinelon tak ganti aneng jagat katrasna. Makasih Bu Kasun. Ya, jos. Tenang. Mas Victor, Mas bisa Victor. duduk dulu. Oke. Dilanjutnya diselingi sinden Asta Brata. Oke. Ada Adik Sinta Widya Palupi. Oh ya, coba spotnya kayak ngapa cah? Ya. Selamat malam Dek Sinta. Sugeng dalu Mas Akbar. Wah, sehat nggih? Sehat walafiat. Alhamdulillah sowan perdana di Genjeng, Duk. Inggih. Luar biasa Mas ingkang nonton. Ngaten ingkang nggih? mirsani. Wah, i sampean di sini tak duetkan saja. Ganti suasana sama Mas Heru. Ayo. Yuki teman duet seumur hidup. Oh iya. Nek karo Mas Heru ora ganti suasana blas ya. Ya. Ayo Mas Heru. Yo ngalah Jen. Jan. Pak, Mbak. Aku ngetes. Arep nyanyi Mas Victor ya. Iya. Aku ngetes kalau. Oh iya. Halo Mas. Halo juga Mas Heru Linanta. Ya. Lagunya apa Mas sing gumyak untuk masyarakat Genjeng kira-kira? Dewa Tresno gimana? Oke. Dewa Tresno karya besar Ini Ki Rudi Gareng. Kesukaan Om Suhardi Lengkong juga Mas. Oh gitu FMA. Lagi memantau. Ya, terima kasih Om. Ya. Yo digarap kanca-kanca. Anu kok FMA. Apa? Dewa Tresno. Ya, Tateke, yo. Terakhir no, ngono Patricia, Sri Wahyuni dan Mbak Aulia Pangesti jumeneng bebarengan. Ayo, sepote cok. Ayo. Hey.
Aulia. Ayo. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Sri Wahyuni. Selamat malam. Udah. Leh manja gila gue. Selamat malam Beatrice-nya. Nggih, selamat malam, Mas. Apa lagunya kira-kira bertiga yang kompak? Kenapa? Sumanding. Oh semanding, oke. Gue penutup ono ing season limbuan. Ayo Mas Tris. Sawisno, celorot. Ayo. Semanding. Maka Mas Tris. Sinek sen bulan
pengasih ya. Nduk piye? Sawetara dicupet ya. Heeh, mengko perkara lagu liyane kang sarta tetembangan kang maneka warna kena di tutukne ana ing season 2 patete 9 goro-goro. Oh mangkono ya, Mak. Luwih dhisik kripik gedang kripik tela sithik edang waton rata. Heeh. Kae gendera kumlebet katon siaga. Ayo. Kae prajurite Tandya Betari Durga. Wo ngono ya, Mak. Ayo nutuke lakon tak derekke, Mak. Umreh kang pala lumares